yen to enten bumi yen to celeng-celeng beles enten bumi kapan demo sak dedeg sak pengawe katon mantur tejani jebul amung mijiling Kilurah Semar Badranaya ya bojo gati ya Nayantaka iku pamomonging satriya lan wijiratu tanah Jawa. Mijilipun Kilurah Semar Badranaya kinurmatan Sekar Pocong luwe lorek semer yang kinunggong yang jagluwo samar jodoh mungal lirpan westri yen jajal terus ke lambe cablik terus untuk siji yang iul hidup rambyang mripat rembes irung sundi Jilipun Lurah Semar piyambakan. Lah mogok-mogok kaya tenggok, ngelok-ngelok kaya tembok. Lah kepareng ruci taling griya. Kilo ora nganggo bleget. Mangkel. Kuwi umpama wong salah disi ngono iki dadi jarang sih kae. Wong tuwa teko bocah deting bekicik iprana. Aku nek dadi wong tuwa kaya keloro-loro. Biyen kepiye saiki kepiye kok. Wah, napa meneh kae. Sing jenengane garing iki mau ku ya ngetok kaya-kaya kentene aku melu mlayu. Wah, aku wis apal arabe anak-anak. Nek dong dhuwit bungae. Ra lunga nek gek do. Ora iso nempur ya, Pak.
ana beras ora Pak. Untung wong tuwa ki sok gelem kentil-kentil. Malah sing jenenge gareng kae wong tuwa mringake malah ngureng-ngureng. Sapa sakak? Mangsulan. Ora kali apa aku dadi anak. Nah, kae cangkeme kae. Ning senajan kono anakku kuwi nek tak buat tinting iki gamelan apa meneh. Gamelane iki larasane apik-apik. Kan mongko sing nabuh kanca-kanca semangat. Nom-nom. Karo padha mambu sekolahan ora ning ngapalan. Dasare sing ngreksa panjenenganipun Mas Durus wah iki. Apa-apa tak rasake kae lipet. Embuh. Mbok janjane nek sing cok payu sing wedok iki diglembuk wong. Ning aku ki gumun kuwi lho. Lek pintere gandeng omah iki garasine iki pancen nang pinggir dalan. Nek arep dipopeti nek wong teko kepiye. Lah ana mobil dirante kok kire. Ning yo golongane pancen aman. Batinku aku mlaku kula nyuwun pamit nggih kesandung bibit kok. Wah, edian. Lah iki kok motor kaya kapal kan dirante. Pas tembangne larasane ditintingke lemro barang miring. Wangun lho iki lemro barang miring. Widianto masih mengkleng. Adoyono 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 tak lembang right sekal setan gendruwung webot retekan ganti ra gedhe kuwi nggon irung karo cangkem metu bareng dadi dengungane ki ana ora kok enom ngelmu aja mangguremu biyen aku cok latihan karo Kakang Jala Tundana. Karang aku ki cok angel dilalang nek rono ki cok jam 09.00 kae. Gandeng weteng kok ngintil-intil ngene iki lho Le. Aku nirokke aja pamanguremu. Aja. Semendi ya. Untung saiki wis iso. Saiki mah reko-reko kirek loro bareng. Sok ngandelke kae. Wong jenenge sing diarani guru ku kaya dene sumur. Njur aku umpama timbane. Ana timba kok golek sumure mayang-mayang. Nek DWA iki ana sampurna yo sumure gek madhek. Kawas tenan. Aduh yo tak lembang tembang aku. Aduh yo tak lembang tembang aku. Kenang selo
sela waden kali sesonderan yen to lepat nyuwun ngapura nek ana tuna lumut nggon iki gojekan dalu ngapura yes kanca ngasta mesake jane nek aku ngrasake tembang iki sing dilela-lela jungling sing ayu nek sing ora piye diran kan ning nek bola bali tak tembang iki karang anak-anakku ki wis do saking apale mbok jelek mbok apa menus ora karu-karuan ya iki aku sih duwe tembang Danjang Gulung Majat sih terus ke kutut manggung ning mencedhek nganggo irama telu tintingane padha lemro os mangkono begurane jami edian peninggalan lamun durung kasih nungen kudu narima wenanging nang yo waktu kun kelakone dipun parsudi marti ora katon rombongan nesu ora makan ilmu antare rusak tinata kang jujur jajan lereking jaman kae wong nggak ketrima gini kalau kae karang jam beliduki sing wedok ya wiwit kitrap temokeng jaman sak mangken kanthi tuku prayoga was sore